Ayo wis gerak jalan iki trotore iki. Hirup iki iso mabuk. Oke teman-teman, jadi hari ini saya mau memperbaiki barongan. Ada sedikit trouble. Nah, jadi ini barongan baru teman-teman, cuman iki rondo rusak ya kayunya. Kita ambil dulu apa iki? Buat bantal ya teman-teman. Nah, ini kan ini udah cowoblok jelas, ceblok malah ngejoli teman-teman. Matikan lampu dulu. Soalnya aku maring lembur teman-teman. Nek lembur ngene iki karo mau mekan kabeh lampu-lampu. Power off. Maring lembur apa nek ngarani iki? Dhuwuran ukuran 21. Ya asline pesenan teman-teman. Cuman wonge iki njaluk ijol siung gantung. Kan iki siung tempel teman-teman. Usume kan sekarang siung gantung akhirnya wonge iki njaluk ganti lah sing iki kon ngedol engko terus ganti siung gantung ngono lho teman-teman. Jadi ini bukan pesenan iki akhirnya jadi barang tandonan ya teman-teman. Yo sapa ngerti anak sing golek ini ukuran 21. Kayune kayu waru teman-teman. Cuman keadaannya kayak ngene urung mari soalnya. Oke, kita lanjut. Nah, ini pakai obat. Iki obat dangke opo iki? Obat anu teman-teman apa nek ngarani obat kutu soalnya iki barongane dimakan kutu. Lah iki banyak banget di sini iki kutu tok iki. Untung urung dipasangi jamang, pomo wis dipasangi jamang ki malah susah teman-teman. Iki untung keruan misan. Pomo gak keruan ki entek kayune iki lho teman-teman. Nah ini iki ning kene barang ki. Lah iki terus enek neh ngisore iki. Pokoknya banyak teman-teman lagi ning nemburine iki wakeh iki. Cilik-cilik iki bolongan baru teman-teman iki wakeh nek jero iki. Kita buang dulu simbare iki. Wah, dipaku kene. Nah iki. Jero-jero ya wakeh teman-teman iki. Iki sisike pakai kulit. Asline teko gocelan kene sik teman-teman. Akhire ngrowambat ruwene. Lah iki bolong-bolong teko kene iki. Sik tak jumuke sik apa ki nek ngarani iki? Tange, soalnya nek ra ditang ki ra kenek teman-teman. Tang 2, obeng 1, terus palu. Nah, iki palu sakti teman-teman. Palu sakti, tang, obeng sudah, terus ganti apa nek ngaran iki? Nah, ini apa nek ngaran iki? Buat ngecam bubuk kopi, bubuk kopi. Ngecam serbuk lho teman-teman, ngecam obat. Terus pakai kuas yang kecil teman-teman. Lah iki soalnya senenganku sing cilik-cilik ngene iki teman-teman. Nek gedhi ndak kuat aku. Lah iki cilik-cilik ngene. Asine ora ngerti teman-teman. Lah kok ning meja nek kayu serbuk-serbuk ternyata ada totore iki. Iki mumet sak mrene iki teman-teman. Lah iki. Mumpung durung terlanjur parah ya teman-teman. Lah kita bongkari semua iki sisik-sisik kita protoli teman-teman soalnya wedine iki ning jero sisik iki sok akeh to. Nek diobati kene tok njlelah ning kene enek kan percuma teman-teman nek ngobati. Lah menisan karo ane sak ruwene rene iki. Wabeh ngene dadi obati bentang modar kutune to. Oke, kita gas. Simbare dhisik kita preteli teman-teman. Paku sak meneh gede-gedene. Nah, terus sisi E ini juga kita lepas ya teman-teman. Nah iki. Tangku sing cilik meneh ndi, wah. Wah, urung-urung wis
arep ilang tange teman-teman. Nek pilih saya ki ora tak cepot ya teman-teman. Jadi sing tak cepot ki apa nek ngarani sisike saja. Lah karo ki apa nek ngarani ki variasi gitu teman-teman. Jadi variasi nih engko kita toto ulang. Ensele ruwapet teman-teman, makanya kita lepas pakai bor. Di sini ada beberapa lubang. Lah iki kan enak bunter-bunter bolong kayak lenge welut. Nah, di sini juga ada. Saya pakai obat hama ya teman-teman, lagi merek insektisida lagi harganya 56.000 teman-teman, daripada beli atau mending kok dandak norene. Ki ora promosi loh teman-teman, maksudnya dandak norene daripada tuku 56 atau mending dandak norene ae murah atau kok akhirnya kan ora digawe teman-teman, butuhe kan saiki atau lah. Iki mung jakeh kok dandak norene teman-teman, barongamu sing dipangan rayap, sing danganane bolong-bolong utawa dipangan cuyu juga bisa ya teman-teman. Ini berbahaya teman-teman, jadi ini harus hati-hati soalnya nek kehirup iki iso mabuk teman-teman. Duduk mabuk jadi kesurupan bukan ya teman-teman, tapi mabuk nglele ngono kae lho. Lah kok timbang digawe gotong-gotongan nek rumah sakit mending bawa ke sini barongane tak duwandanane ben luwih aman ya teman-teman. Jadi tinggal turu-turu tok ae barongamu mari dhewe. Oke, jadi kita tuang sedikit saja ya teman-teman. Nah, sekitar semene lah. Wis manjur iki cara digawe ngobati wong iki wis nglele teman-teman. Terus kita tuang air agak kental ya teman-teman. Ben totore iki ndang modar. Soalnya nek encer engko totore balik neh teman-teman. Kalem-kalem ngene ae teman-teman, ora usah kesusu. Soalnya iki nang jero ae to. Engko ben ngresep ngono teman-teman. Jadi obatnya iki ben ngresep ke dalam. Engko di bulan baleni sampai peng 10 juga oke teman-teman. Nek peng pisan tok ngene iki sing jaba tok teman-teman, jadi sing jero ora kenaan. Nggone seritan ki parah teman-teman, gak kelihatan lagi. Soalnya ireng itu. Lah iki kathek bolongane iki ora ketok pisan. Pas lubangnya iki lho teman-teman. Lah iki rondok kentel ae. Engko ben ngrowesep ning jerone teman-teman. Bendang buangka iki totore iki. Nah iki lubang teman-teman, iki nek bolongane belut di sini. Biasanya nek awan ini ki totore iki berkeliaran teman-teman, makanya kelihatan cuwili sak semut iki kurang cilik teman-teman nek anak-anak niki. Tapi nek wis gedhi kaya kepek cilik-cilik ngono kae lho teman-teman. Nek jek cilik ngene iki sak semute kurang kecil teman-teman, makanya nggak kelihatan, nggak diwawasi tenanan nih, ora ketok teman-teman. Nggone gocelan ngisoran ki yo tak polese teman-teman, Mas yo totore gak seberapa tapi kita poles menisan ben awet.
Lah ini loh teman-teman. Jadi trotore sekecil ini. Lah iki lho mlaku-mlaku rene-rene iki lho. Bayu wis gerak jalan iki trotore iki. Lah ini kecil banget. Ini nek kamera mbuh ketok mbuh ora, tapi nek asline iki ketok teman-teman. Lah iki cuwili ngene iki bayu. Oh, wakeh iki mari jalan santai kondi iki trotore koyo ngene iki. Nek tak pola sik. Bongko kowe. Wes sakmene kae lho. Iki perkumpulan para kutu apa piye to jan iki? Apa nek komunitase barang apa piye kok ning kene sakmene kae iki? Untung motoku jek ketok ae to. Nek ra ketok iki jelas enggak nemu iki sakmene cilike iki. Wah, nek obat ngene iki nek lali to loro tak gawe usap ngene mripat utawa irung gak ya digawe gotong-gotongan. Dandani ora sepiro bayarane gotong rumah sakit malah bar iki engko. Sik tak isuane sik ya teman-teman. Oke, jadi kita tunggu besok jadi perkembangannya koyok piye atau wis modar apa urung. Kok nek urung ya dibualeni nah teman-teman. Jadi besok kita update lagi. Didelok mati purung nek ra mati ya kita sok iya disok iya teman-teman. Jadi utawa dikomek atau ning bak ngono ae bentang buoko kabeh. Wes ngono ae teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juos.